sisan ya. Ayo, gawe sisan dadi. Lho. Lho alah. Nang Juli ta iki mang. Oh, sakane jaran kepang tiwas aku gawa sapu juk iki mang. Sisan dikidungi. Waktu komersil. Pancene gak enak wong dadi rondo taliyane dirasa yen ana kamu lanang mesti curiga disangkakno tumindak barang sing ngala ore ijen abot sanggane kepikiran dihina jane Allah tanpa rupa nek ana bojone supaya wong wedok ana jine nek wis dadi bojo kudu sing rukun ala lan becik aja nganti gitu rumah tanggane ayo disungsun bisa awet nganti turun wedok ojo sembarangan senajan olo tanpa rupa pokoke neriman iku wong wedok kenek gawe ringan ayo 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 ya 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 ijo-ijo kok molak molo nek sing abang bojo rondo
ati sing prawan nek bengi bosen ilang nek ana kembang budak nek sing abang nok ndukur kotak mula gak mampu wis anak-anak uber-uber prawan keserempet ana kembang melati tuku kemeja nang pasar turi aku heran delok arek wedok sakniki metu Joko padha memeti ana kembang keter kembang jambu dipangan uler prawan saiki mas lakok pinter rupane ayu nek turu ngiler cekap semanten atur kula saen boten emborong kerasa saen boten dowang bagus borong kerasa aduh mbok ambak aku mengges Rek, tak ewangi kaya ngene. Ya paribasane omangan sego ae timbangane sego rawon tok ya gak kaya sego pecel. Masih gendeng ya ngono, diantar jula-juli kok mblenger. Dikai ijo-ijo. Sapa rumene diundak ambek bos sapa ngerti. Pancen suarane sampe kaya gluduk ngene rek. Timbangane turu sore-sore, tak ewangi ngidung jula-juli tak terusno ijo-ijo. Masa kenek meneh dodol. Masa kenek meneh kaget ana dodol ijo-ijo. Dodol ijo-ijo. Ku sapa rek? Wah iki panganan iki. Wong iki pancen rezeki ya kenek-kenek anjene. Mlaku awan kepethuk arek dewok. Bapak tak gawe masih dewok wong iki gak ono. Jadi melok kene bekak melok kene. Termasuk warisan. Dek. Malah napa sampean niku? Gak lapo-lapo. Lah kok ngguyu ijenan mawon? Iya, Dek, timbangane belajar gendeng gak iso. Lah nggih, ngomong mboten ten ewange kok ngguyu ijen-ijenan. Mong golek ewang napa? Lah, golek ewang lah sampean iki napa percaya? Lah napa kula sampean jak ewang? Lho, lah nggih. Napa sampean sik kula niku? Dun? Napa sampean kok sampean jak ewang? Arek kula. Kok iso ngarani arek iki lho? Lho sampean lak sing enom ah. Lah arek ah. Nggih. Nggih, napa? Arek manukan iki. Sampeyan pun sembarangan lho nggih. Ngilokaken wong arek manukan iki lho. Lho, belajar kenal kok, Dik. Kenal niku mboten ngoten. Nek napa? Kenal niku sing halus ngoten nek ngomong niku pun sing aturan titik. Lho niki wae aturan kok. Napa sih manukan niku? Anak gawe manuk niku sih? Mboten. Lah napa? Desane manukan. Desane ta. Aduh lambene nyadi sih. Aku wedi ae, jange nyoba wedi. Wedi petano wedok mulat-mulat nang sampean lan apa. Sampeyan ruah mulat. Napa? Mulat tiro ta? Ya kok semerah sih. Mulat iki weteng luwe. Anggite nek diarepe wong wedok ngono ta? Lho, kula boten. Nyenggol sampean niku lho padane kemanisen ta gantengen ta yo napa? Kok nyenggol-nyenggol. Nek manis e mboten tapi sedep. Turu kula campur terasek. Sampeyan sinten arane? Sampeyan tanggal jeneng kula ta? Nggih. Nggih sampeyan kenalaken jeneng kula Jasmani. Lho alah, wedok-wedok jenenge Jasudan. Sampeyan niku lho. Pakaian niku sanes sarane wong. Kok sampeyan nyeliwar tanya napa? Jasmani. Krungu ta?
Aran. Nggih. Sinten? Jasmani. Wis krungu. Sinten? Jasmani. Lah nggih niku wau. Ngomong pun banter-banter sakaken tuli ta kula. Beke mboten krungu keping sampean. Lah kampung sampean tepu ndi? Desa kula ta? Nggih. Sampeyan tanggal kampung kula lan apa sih? Nggih, mboten napa-napa benjing kula parani mriku ngoten. Niku lho ngen kula tandes. Tandes. Nggih. Tandes kidul napa lor? Kidul Gang Tunggal. Tapi kok ngalor. Sampeyan ku tambah blakrak kok nek ngomong. Lho, Dijak ngomong tambah ngomongnya gak karuan. Sampeyan ku gendeng tanya napa ta senting? lho, sampean gendeng-gendeng kula nih. Lho, Kebimbang. nggih. Kebimbang, Ya Mbak. mboten ana apa kebimbang sampean delok Wadah. potongane, delok prae napa kok. Wong ni wedon niku nek nyeladung nggih mesti kebimbang. Kaitane nyeladung khususé ndesek. Sampeyan jenenge sinten sih? Nun, Jeneng sampean sinten? temenan ta? Lho. Wong sampean non takok jenengku saiki ditakoni kok gak ngaku lho. Jeneng sampean sapa? Iki rada merangsang. Lho. Wis takon Merangsang. Wis takon jeneng ini berarti wis rada kepengin kenalan. Nggih. Lho, nggih keping kenalan. Jeneng sampean sinten sih? Astomarbi. Ah, delok potongan jenenge kaping jenengen niku. Lho, jenenge sinten? Nggih niku mau jeneng sampean niku kaping. Lho, kula nate nonton Astomarbi. Nika lho, Sing bulu bener tangkis. apa, oh? Aran kula Nggih. Sokran. Sokran. Nggih. Oh sing biasa nyolongan niku. Nggih ta? Enak. Sokran biasa lare nggen kula niku nyolongan niku arek cilik niku. Oh, arek cilik ya? Nggih. Aran kula le sakniki. Sampeyan le sinten? Aran kula ganti sorokan. Sampeyan pun sembrono lho nggih. Nek Sampeyan kenalan jasmani wis nggih? apik ngoten lho. Jasmani nggih? Jasmani. Laire dina napa? Napa? Lho, Ana lahir- pada takon lahir barang niku. Lho, lak dicocokaken. Lho kok cocok-cocokaken niku lho. Kula rebo paing. Kula ta? Nggih. Mboten kula wedi nek sampeyan gunani. Lho, ora napa gunane sampean? Lho lah apa cek takon weten barang niku lho. Sampeyan ku sing genan apa nek ngomong niku? Lho, ngeten, kula Tambah takon suwe tambah kurang ajar Nek takon weton niku, nek mlaku niku kudu pun ditebaken wetone. Nek enten napa-napa niku lho kudu blok motor. Mboten kula dedaken ing garae sampeyan gunani ngen. Mboten. Peringisan. Eh, Mbok ngene iki waduh. anu, kula niku wae sakjane mlaku-mlaku kelangan dhuwit lho. Hah? Kelangan dhuwit. Kowe iki gak enak iki. Mesti sampeyan mah nemu dhuwitku ayo. Ya, ora dik beringas-beringis Lho ta. sampeyan ketawa guyang-guyu petok anakku mang. Lho, guyu kula wong kula rada sijin e. Dhuwit kula ilang ya jange numpak becak Pinten, malah Cik? ilang kabeh. Lho pinten? Nggih ilang niku 1000 karene iki blonjo. Pun tak ketok sukani mawon pun. Sakniki kula malih mlaku ya, mbok sampeyan sukani. Sampeyan enggak daya terus Oh, ya. dinimangane sampean mlaku. Lah nggih. Saken nggih. Lah ngesaken ta sampeyan nek kula ndelok kula mlaku niku. Supaya mboten mlaku, supaya cepet nggih. Nggih. Melayu mawon. Sampeyan niku. Sukani. Sampeyan utangi dhuwit mawon pun. Nggih. Kan kula sahuri. Lho, lho Sampeyan niku guyu lho. ha. Le. Nek wedok nek ketok buka dompet ngene sih guyu. Lho lah nggih, sampeyan niku ketara delokane lemune ngene mesti dhuwit akeh iki, Oh, ya ketara. napa? Niki napa niku? Lah nggih, niku napa niku? Bokong. Ah. Dompet. Lah nggih. Sukani 5.000 man nggih. 5.000 nggih matur nuwun nek 5.000 syukuran. Susuran apa? Lho lah nggih kula nek di 1000 sampe sekali 5.000 nggih syukuran pundi? Kula sukani 10.000 mawon. Nggih purun. 10.000 nggih? Nggih. Benjing sampean balaken 12,5. Manisen ta ya apa? Sampeyan nganakaken dhuwit ta? Boten lah napa Lah niku wau. Boten. Niki. Napa? Kula sukani 1.000 nggih. Wah, mudun maneh. Mari. Sampeyan niku sing temenan apa? 1000 niki. Beringas. 1000 niki tempune dhuwit sampean ilang. Lah nggih, Niki 1000 sampean trimo, niki 1000 niki nggih. Nggih. Lah, kadang sampean ilang blas ta? Dhuwit. Ilang Boten nggih. titik-titik mboten enten. Mboten enten. Pun 1000 niki sampean beto. Temen ah sampeyan pun ikhlas. Nggih. Dek 1000 niki. Nggih, tapi Kula beto. arisan kula sampean bayari. Arisan kula seminggu Mboten pun niki. 4.000. Oh, mboten enak ati. Kula balaken Dek 1000. Lho dibalaken. Mboten purun kula. Nggih. Pun ngeten mawon dhuwit 5.000 sampean beto nggih. Benjing kula lamar sampean. Nggih. Benjing kula lamar. Lah napa emang ngelamar kula? Lho, ngelamar Doro. Oh, yang delok potongan sampeyan nyambut gawe napa sih kok ngelamar kula niku? Lho, kula sopir. Napa? Sopir. Sopir. Sopir proyek. Kula niki pun ipat-ipat. Mboten purun kula dirabi sopir. Lho. Sopir niku biasa mampir. Angger warung nek diampiri, mesti Lho. bojone kata. Kula mboten purun. Lho, mumpun uyah diuyahi lho. Lho. Lah napa? Pun dikebya uyah padha Lah asine. mesti niku. Angger sopir iku mampir ngoten ta? Nggih. Ah, mboten kena semonten. Wong kula niki mboten ate mampir-mampir, kula niki lugu kok. Sampeyan niku temen ta? Lho temen. Lugu? Lugu. Nggih, sampeyan sumpah sih nek lugu. Tenan nggih? Nggih. Kula Kenapa? lugu kok disumpah nek. Lah nggih Kan sampeyan. sumpah lak maling ngene. Nggih, Dek, kula niki lugu ngoten.
Anek kula mboten lugu mandar muga. Lho mboten disawat glugu ngoten ta. Lah sampean jange kepengin ngrabi kula niku. Kula nggih pengin semerat. Dadi bojo kula pun kuwatir. Mengki kula pasaken patik. Napa paten niku nggih mboten seneng nek kula nedhi napa-napa sampean turuti sih. Kula turuti pun. Lah nggih kula nedhi mas-masan, sampean tembasaken nggih. Nggih, mas-masan kula tembasaken. Lah nggih klambi sing apik sampean tembasaken. Nggih, pun. Nedhi napa malih? Nggih kula nedhi TV. TV berwarna. Nggih. Sampean tembasaken. Kabeh sampean total mawon. Total to. Lho, jumlah pinten? Nggih kula sukani dhuwit. Mboten semerap. Pun anu sampean jumlah kabeh pun pinten? TV, klambi, mas-masan, kira-kira pinten? Pokoke kira-kira nggih mboten sampean entek 1 juta. Kira-kira 800. Nggih 800. 800.000 nggih? Nggih. Kula nyukani sampean 800 nggih. Nggih. Duwe paman niku. Iya. Nisan ya. Tambah sopir jalur dhuwit 800.000. Sampeyan kok ngomong sembarangan lho nggih. Ate nyandak-nyandak paman, sampeyan ngekek dhewe aku pira, he? Kok samune paman-paman iki lho. Lah nggih sampeyan nyedhi dhuwit sampe 800.000. Masih sampeyan ngomong sak ngomong apa? Sampeyan ngerti, kula niki nyangoni ponakan kula dhuwit 100 repes iki. Kok jaluk malih selawe. Sampe 800.000. Wow, dudu sana dudu kacan jaluk dhuwit 20.000. Lah sampeyan jare 800.000. Jare nari aku ayo, jange ngrabi aku. Gak kenal diululu. Gak kenal dulu. Terkecuali nek sampeyan pun dadi bojo kali kula, nedhi napa kula turuti. Mboten katene kula mboten seneng kali sampean. Nggih, nggih. Oh, durung dadi bojo omongane wis ngono nyandak-nyandak paman bareng. Iya, iya, Wis gak iso. Iya dadi bojo lho kok kuwatir. Iya, iya. Kapan nggih? Ndelok potongan sampean iki delon. Ala bangkaine dawa ngene panganane ya sak pirang-pirang. Iya, masih dadi tukang potong aku ya gelem bapak ta. Kupingin nyeliwar. Pokoke dadi bojo ngono mboten napa-napa. Nggih. Wong bangkane dawa panganane mesti 2 kilo 18 iku. Ya, pasti dodol kilonan nggih turun. Nggih, Pun. Kupingin sisian. Nggih, omahe tandes nggih. Napa? Kula parani mriku. Mboten. Kula mboten poron. Iya, masih dodol bandeng gelem. Ora napa, kula mboten seneng kali sampeyan mboten katene. Kon nyedhi-nyedhi lho, menjawil-jawil. Oh iya. Sampeyan kon kula lapuraken lho nggih. Oh, iya lapor ya. Tak celukno wong kampung cek kapok. Awas kon ya. Apa? Awas kon ya. Napa kok awas-awas? Lah iya nek gak awas tak tiba. Ngancam ya. Ate ngancam ta? Tarabi gak gelem. Awas ana dina jemua legi cemeloro teko wetan, aja kaget kon. Napa niku? Lentang ngalih. Irunge koyo Petruk. Napa irung kula? Oh, jas. Lho. Oh, jas maning. Ah, wong lanang gak diarep wong wedok kok koyo ngono. Kon tak tutur remak kon ya. Kandhane napa? Kon tak tutur remak kon. Arek wis gedhe kok sing mak-maken. Kon tak tutur remak gak dikono gelindingan kon. Gak diisin. Wong lanang gak diisin ono glibet ae delon gak diarepin glibet ae. Gak mikiri. Biasa wong lanang ngono biasa nggodhong wedok. Ya lah apa gremeng ae. Lho. Malah aja kecek sapa grombol kono kon iki. Sampeyan niku lho, sik tak tolo. Sampeyan iki tak teni gak teko. Aku sampe digodharek lanangku mang lho. Mampir nang Dria kuwi. Andrea nang omahe sapa? Kanca lawas iki. Kanca lawas sapa? Tapi kacamatane ilang ya. Lho, kok iso ilang sampean tas nyolong? Gak ngendang lek gak nggae kacamata jar kurang ajar. Lambene mripate gak pate awas sak tolong. Enggak kon tak delok pringis-pringis kan ndudono untu mesti kaya genteng iki. Kon apa guyu teko ngono. Kok iso guyang-guyang aku man nyelatu arek lanang iku mang. Lho kok dikudo? Iya. Kok sembrono rek? Lah iya. Mosok karo nek bose. Mamula aku malah isin ta. Aku mau sembahyang karo sampean gak teko-teko. Aku sampe digudharek iku mang. Kon nek digudo wong ya, kon niku empeten ae. Dadi wong kudu guyu lambe sing nisirku cokoten. Cek arek cek gak sembrono tambah nggih. Apa malah mbeku tak cokot tambah dek mempeng yang gitu. Sesuk lambe kok pedhot dhewe lan. Marang lambe sing dhuwur cokoten nek kono menteng cokot ning dhuwur wedi. Trimakno karo herder. Oh, kok tambah cokot karo ngono lho, arek wedi. Kayak ketang ngono lho, ya. Sampeyan kok ngono gak tolong medeni aku lah sampeyan niku. Ha cek wedi. Cek gak sembarangan wong. Lek sik kudu guyu ae. Wis lambene apa? Sumur. Aku tak eling. Aku mang ya wis tak jarno dek ngomong ya apa? Ngomong apa dek? Tak celatu mang. Mari wis sembuh. Nyandak emak-emak ning ngono bareng sik emak-emaken sih. Oh, arek saiki arek iki saiki ya ngono. Nangis. Orang durung sunat ya wani ngudar. Lah ya wong sik emak-emakan kok wani ngudar. Maro-maro tak celata dan dek nangis tak kandhane emakku lho ya hari ngono. Arek sik cilik aja adik diladeni.
Wong arek kadang-kadang rokokan barang ngono lho. Gak aku mau tak delok mang gak rokokan iku ketara nek Iya. kanthi dhuwit ku mang. Soale durung luru otis. Saya iku biasa kok kepengin rokok luru. Wis saiki aja katik kena pengaruh wong njaba. Apa sih? Karo aku iki lho, terusane apa? Iki lho, omahe bapakmu tak dandanane dhisik. Lho. Kok iso dandanan? Aduh. Perkara omahku gampang, sing penting ku sampeyan iku takokno nang ngene wong tuaku. Iya, perkara tahun gampang. Sebab ngelek wis dandane perasaan wong tuamu lah. Ya apa lah. Lho. Dadi kan leleh. Jangan anak didagang boleh di biokno ngono lho. Masa nang anak-anak didagang, Lho, didagang kan. nang sapa? Lek bakal mantu iso dandane omahe ku lak seneng. Wah, mantuku rek. Kaitane bener meneh lek kadol ya, Mbok. Biasane ngono. Kondo. Lah sampean dandani omah dhisik. Iya, kondo karo- Mari omahku mari didandani terus Yo, sampean ngamar nang omahku. Wis kondo bare ayah ya. Ayah sapa? Sampeyan kok malah ngono. Bapak ngono lho kok ayah iku. Lah ya ambek bapakmu Iya. kondo. Pak, kula ana wong nglamar rene Trimon. Pokok aku lek gak nguk suri ya meneh. Temen ta Yo, aku kate dodol iku lho sik. dodol apa sampean niku? Aku lek duwe sapi rong pasang. Oh, tas iku tak kandhani kon. Heeh. Lho, aku iki duwe kebo loro. Lho, Lah kebo loro iku momet genteng. Lah sapa? Si isuk gak apa-apa, si adem ya. Iya. Bareng wis beduk, kebo lak panas ah. Heeh. Bareng ono kali, kebo iku ngelosor nang kali. Wis tak penggak-penggak gak kena itu gerabak-gerabak genteng ajur. Sampeyan iku ya opo sih? Ya, iku Kok aku- iso- Lah kebo iku malah lha apa nang kali iku? Kebo lek si adem lak si betah. Kebo lak gak betah panas. Gak betah Bareng panas. beduk panas. Wis masih duduk dalan ketok kali njegur ae. Dadi genteng nglirone 3.000 aku. Tapi Tapi saiki nek ngono ya apa terusan? wis gampang. Aku mulai ya. Ya marino Eh? sing dhisik tak kandhani kon yo. Sing dhisik apa maneh? Ya, iku Sampeyan pokok- ku cerita terus Lho, ae. perkara kebo tok aku. Ono nongkrong nonton kebo sik isuk. Bareng awan-awan didik panas. Sisi tuk mbedat tak culno gak kuat aku. Sing loro mbedal pisan, ngalon sing ngidul. Aku sampe nangis tak golek dadak nglumpuh kali dinaya kok. Sampeyan niku sing temenan ae tolong sampeyan ku nek ngomong aja guyon ae ta. Aku wis Sampeyan ku kapok. nek ngomong karo aku gak tau nang temen ngono. Kapok aku lak ndudono donyaku, Adik. Lha lah iya aku wis sero nek sampeyan ku soge ngono lho. Mulane aku gelem karo sampeyan. Wis saiki wis gathik anu kebo aku wis prei aku. Sampeyan saiki wis gak Ngurusi sapi. Ngurusi Ngurusi sapi. Genti maneh. Iya sapi iya. Lah sapi ku sapa? Lho. Tangan sapi saiki men. Enggak, sapi ilak buruku. Boro sapi ta jenenge wong. Ya ta, sapi sing golek buruh aku dadi buruh sapi ngono lho. Wah, wis ngene Dik ya. Iki Iya, masane iya. aku kepethuk awakmu mangkel mergo dikudu arek. Saiki aja dik metu-metu. Kondo bapakmu lek engko aku tau meneh nglamar ono. Ngelamar temen lho Cak Iya. Tolo ya. Mm-mm. Aku suwe lho Cak Tolo cinta karo sampean gak jane ngono. Wis aja mlaku engko sikilmu melencet. Lho. Lah nek gak mlaku sampean gonceng ah. Lho sepatuku gawe. Sampeyan ojo ngisi-ngisi no wedok po. Sepatu lanang kon gawe sepatu wedok ya apa? Sepatu jengkel. Waran hansip kon ya. Wis. Aku gak sampe sangoni ya. Wis iki gampang ono pira kon? Ono piro kan 12 kok. Jange utang. Sampeyan. Aku jange utang. Sampeyan iku ngoyang wedok ta? Engko takono kendang cilik warang. Dadi ki apa ditakan kendang barang iku? Tagi narek ndriya iku ya. Sampe ngutangno ta? Iya. Enggak biyen disemayani. Aku tak mulai ya. Wis mulya lho. Temen ta sampean ku tego temen Iya. karo aku ta. Wis ta budal lu sik. Mulai lah aku Cak Tolo ya. Liwat andil aja. Iya. Awas keplese. Kok nang aku liwat andil terus njegur dadi baju lho. Tak delok kan ono gome. Jare wong kan ono gome iku daden-daden. Cuma wis lawas aku sumpah bareng. Jangan tak tukokno gong. Suarane enak cuma yang mbliut ae. Ya larek mulai rek kondo bapak.
desa iki pancene ya kudu ngerti. Wedhus situk dadi 20 tak dol tak tukokno sapi. Sapi tak dol maneh terus tak tukokno sapi powan. Bareng sapi powan iki pancene nek meres ngene sedina le 5 ngumplung. Lah iki tak peres sedewino gak metu apa-apaan bar tak delok dadak tambah kaku dadak sapi lanang. Mangkane kok tambah bareng tak batak kok gak metu. Lah kula paling dewa. Wah, jagat. Wis maring wis tak dol ya wis nekat wong awak dhewe biyen ya cilik aku ya wong tekun. Mari marisi pekerjaane bapak nyunat. Ya nyunat iki pancene ya lumayan ya gak ngergani. Nyunat situk ngono wong nyunat ya disangoni 5.000. Kadang wong loro 10. Saking kerepe oleh wong 12. Bareng saking akeh wong nyunat aku dhewe gak kok bersunat. Waduh. Lah iki winginane ya ngono wong bolak-balik angger nyunat rene diluk waras tak sunat waras dadi berarti jodoh. Mergo awak dhewe lara nyuwuk barang. Tibane dadakno jarane waktu iku kongkon nyunat pisan. Iki sing sedih. Duwe anak situk iku ya wis kaya luput sembur. Jane ya nduk omahe rengang-rengeng. Arek iki jange kumat ayo. Arek iki nek bolak-balik ngedonye njen sesuk dadi ning wati arek. Wedi ya. Tak gondang girian greget. Apa Pak, sampeyan niku ngomong ijenan niku? Lho gak ngono, jarene kok ngecreh kok ngono iki. Ngecreh. Masih ngono Pak, di sama tangga ya gak pantes. Gak pantes awak dhewe iku saiki lak nunut. Apa? Golek gader gak melok maneh. Sampeyan niku Lah kon iki nduk jero ya gremeng. Kon iki cocokno mek gamelan nyongo nyuro. Kon ero kidungan nyongo sih. Nyongo iki tibane 5 mek 1. Lah nek nyuro loro ambek 6 ngono lho. Lah wong kene pancen sindene umum lho, Pak. Kok sampean tuturi iku lho. Lah iya tapi umum iku lak nduk daerah ndi? Nyatane kon yo durung tau ditanggap nang Nandi. Segara Kidul ae. Lah apa nang Segara Kidul iku? Kon iki nek pangkur iki pira? 6. Pangkur ya. Sinom iku 9. Sukon mulane iki lho. Lah iya. Sun iki duktane nata Prabu Kenya Majapahit. Kon harus lakon Joko Nursasi. Apa Joko Nursasi? Lah iya, ngono. Apa? Lah iya iku lak gubahan. Lah iya. Sik kon iki momong gawe gending lak ono ah. Nek Gending apa sih, gending Pak? Widosari. Lho ya. Terus renyep Sampeyan sinom legondang. Sun iki tuktane nata dung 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 den. Delang. Lah ya. Lah ya sampeyan nurui sih Pak, wong aku ya Asmara gak iso Ndono. kok. Lah iya. Anjasmara rimame. Lah ya. Suara sampeyan ya tibak ya enak. Lho ya wong tau gendeng. Niku. Lah yang ngono sampean ben kok ya kok gak anu sih Pak, suara sampean enak ngono kok gak dadi sinden. Lho lah nek aku ngepur terus lamar kapan gak muring-muring. Terus Lah saiki ngene, wong rene kon niku ya bakatmu seni. Salurno. Mergo nek wong seni iku nek terus duwe bakat terus dijarno ae, suwe-suwe mengendap. Penyakitnya iso dadi kanker. kok iso sih Pak sampean niku. Lah iya ya wis lho Pak, tak salur nang ngene kanca-kancaku ngono Iya, lho. dadi Aku ku- iki manane ya jange belajar maneh supaya tanggapan iki ya cek akeh ngono Iya, lho. dadi- Nek akeh sampean enak apa dhuwit ta? Heeh. Dhuwit ku ya sampean tampani. Lah mas-masamu lek sik ono kabeh. Ya siapa apa nek gak apa-apa Iya, kok. soalnya iki rendeng di. Rendeng ya sampean doli ae ngono kok. Dadi tekmu sik ono. Si ana. Terus engko nang entek, nek entek apa kon cukur. Lho, apa sih Cuk? Gak ngono iku lho. Didol kok iso dicukur. Sampeyan ngomong apa sih, Pak? Ngono gak. Eh? Ngono gak Iso ono. ngomong. Mas-masan kok nyanjang Lah iya, cukur-cukur lho. sik engko entek resi nang dicukur. Rambutmu lho. Oh, rambut. Rambut Wis ya saiki dipotong cek model. Cobaan saiki.
Sampeyan kepengin suaraku Iya, ngono iya, ta? nek gendeng kosongan iki. Suaraku tak kasetku. Suaramu. Suaraku. Sampeyan kan ya kudu belajar lho ya. Hah? Kudu Lho melok iya. sampeyan. Si kon apa? Si aku tak nyoba iki lho Pak ya. Nyoba suaraku apa? ya. Oh. Sampeyan rungokno ae. Iya. Ya. Apa sih? Kayak apa? Mancilang-cilung. Oh, mbang cilang-cilung. Ya ngobrol tanggapan. Nah ini ya. Bang cilang-cilung koceng kerang melang-melang. Bang cilang-cilung sawangi rambutan balung. Bang cilang-cilung koceng kerang melang-melang. Bang cilang-cilung sawangi rambutan balung. Man ramene man swarane paman, asune melayu-melayu parane, kaing-kaing meyang-meyang, belajar kucinge melayu. Man ramene man swarane paman, asune melayu-melayu parane, kaing-kaing meyang-meyang, paling aja kucinge melayu. Iya. Iso Pak iku Pak. Ya, Pak. Santai niku lho kok Lho, kebong iso. itu sih Pak. Lho nduk mburi wis oleh calteran iki. Wis tanda tangane kon dadi canang Semarang Mencakandar. Temen ta Pak? Iya tapi mangane man dhewe-dhewe. Lho, ya reganane silarang sih Pak. Kasete iku lho Pak Eh? silarang ngono lho. Aku Iya. cek umum ngono lho mlebu kaset. Iya, makane iku apa? Nek suaramu iku cuma mangan-mangane Suaraku mah ya apa, Pak? diatur, Suaraku, Pak? Suaraku mah rada serak Yo ya. minir. Minir. Lang, iku ya apa sih Pak? Isone suara enak iku Pak. Yo ojo Sirikane mangan apa? Lah iya. rujak. Rujak. Terus Iya. gorae apa Pak? Eh? Gorae iku lho apa? Biasa pokoke kon niku kudu mangan dikurangi. Mangan dikurangi nak luwe Pak. Lho nek bayar arisan ngono. Samane nek ngomong sing temenan ta Pak? Niku. Ngono Ya wong turi seniman anak niku pokoke sing penting yo menjaga kondisi. Kondisi. Padane panitia Pak hari sampe nanti muni kondisi barange. Wis pokoke endi sing ono melok ngono. Sampeyan niku apa Pak? Soale gak ngene kok pensiun padi satru mbak Rara. Kuwatir ae gitu. Pak, sama yo ngono Pak. Sampeyan ku mbok ngewangi anake, mbok poso-poso. Anake ku cek umum ngono lho dadi sinden. Lah apa wong umum kok para poso iku gak iso. Lho, Ya prestasi. prestasi apa iku? Iya, dadi Eh? ya latihan sak bendina iku sing penting. Lah sampeyan yo gak nguruki aku. Dadi saiki ngono kok. gending-gending saiki ya kudu kreatif. Lah saiki sampeyan muni ngono, mbok saiki aku ajarono, sampeyan Lah isone kan apa? kurang apa saiki mamane? Lagu apa ae? Lho, ya lagu sampeyan sing anyar iku. Ya lagune tak dipadukan turune. dadi orkes Melayu sing umum dipadukan mbek gending. Dicampur. Lah iya, nah sampeyan iso ta nek iso lah kene. Campur sari ke lho. Lah iya, apa sampeyan isone? Tapi mari Cak Kandar terus neluhan. Saya niku mblara kok, Kalau aku Pak. bingung iki sing ndi. Terus Lah iya, Pak. akhirnya ya kumpul maneh. Bareng kepethuk waras ta iya. Nah, pancen wong koncone kok gak Iya, petak. ngarane kanca ya wis biasa ngono. Pak, sampean wis mangan ta? Hah? Wis mangan? Ya ngrungokno kon tok mang boleh luwe wis. Lah ya saiki njaluk ngombe ta, ngombe dhisik mari ya, Pak ya. Biasa wis. Ngombe ya. Ngombe kopi ta, ngombe susu. Hah? Kopi ta Kok susu. biru susu sapi lanang maneh. Kak,
Pak, kopi ya Pak ya? Iya, kopi. Kopi sak sendok. Heh? Gula sak sendok. Loh. Banyu sak sendok. Gak ngono kok nggawe pelis ta ya apa kono. Lah ya nek gawe kopi lah ya ngono sih Pak. Wis kopi biasa iku lho kono iku. Ya kopi. Jeneng Mulin Mario aja jasmani. Diles apa? Wong-wong ngomong jasmani ku lanang ngono iki. Lah sampe biyen apa jeneng anake? Heh? Lah sampe biyen dhewe duwe ta sing kanca jeneng. akrab, kanca sak ya sekata. Jenenge jasmani ngono lho. Biyen iku arek pelayaran karepku pun tak jenengno iku ati eling kancaku. Dadi aku nek turu ya kumpul wong loro ambek jenenge jasmani wong lanang. Dadi paling aku nek eling jasmani ku eling kon paling. Lho. Sampeyan aja ngono Pak, nek setan dadi lho wong anake kok muni ngono. Lah apa? Setan kok. Tambah setan kok didu niku. Wis Pak ya tak kene ngombe Ya ya. wis gak ngombe Lah kon. kene lho Pak, jalan Iya. Arek sakmono gedene gak payu rabi. Iku biyen mbok arek longgor. Lah nuwun. Lho. Lho monggo. Nggih. Saya mlebet mawon. Lho sandale sama damel. Lho mboten lah. Lho gak sandalan sih. Kula dekek njaba sandal. Saya mlebet. Monggo pinarak. Lho sama lho nggo lho. Sing minarake lak kula. Lho lah nggih padha mawon kula nggih pinarak. Sama lho nggo. Nggih. Sama kok ndelok ijaman jam pinten. Kula mriki enten damele sak nampi sampeyan sinten? Nun, Nampi sampeyan sinten? kula sing di omah. Aran-aran. Lah teng ngarep nek enten tulisane. Boten kula waca niki. Lho, ya apa tulisane ngarep enten. Napa tulisane? Nirwana. Oh, nggih ngeten Pak Nirwana nggih. Lho, Pak Nirwana. Jeneng kula Kancil Sutikno dari Surabaya. Surabaya. Serba. Surabaya. Serba. Surabaya. Surabaya. Kancil nggih. Nggih. Ngeten Sampeyan Pak. apa sing ngidung-ngidung biasa? Sinten? Sampeyan. Nggih. Oh, pun gelek cengkoke gawe samin. Nggih. Mulane kula le niki. Nggih. Nggih. Latihan mawon ta sian mriki. Nggih. Latihan anak sampean nggih. Nggih, latihan terus. Niki wau kula mriki nggih sepisan sambang, kaping pindho tedi sewani labuhan. Sampeyan sele mboten sampeyan sewani. Sabar rengeng-rengeng niki, Mas. Nun, Damel rengeng-rengeng. ngolah nopo sih wong kaset. Oh, kaset iki, Mas. Kaset kosongan. Oh, kaset kosongan nggih. Nggih. Oh, bener nek ngoten. Soale nggih nek mungkin nggih nek praktek niku arek kula kelompokaken ya kudu dimasak-masakaken apa. Oh, Nek mboten mangan nggih ngrasani enggak rokok gak cocok ngrasani. lho, niku Mas sampeyan masakaken nggih. Nggih. Masak napa mawon? Nggih, biasa. Jangan asem. Oh, biasa jangan asem. Nggih. Lho sampean ngriki niku ngurus panganan tak? Lho, mboten kula mriki ajenge nglamar. Lho. Ngamar. Nggih. Lho nami sampean sinten? Kula Sokran. Oh, lah wong lanang kok jenenge painten. Wah, sampeyan pun guyon ta. Sokran kok payu. Sokran lah. Nggih. Lah pekerjaane Lho, kula sopir. umur Umur swidak wis kliwat pensiun nih. 36. 36. Alamate Alamate nggene Doko Kupang Timur. Doko Kupang Timur 6 Surabaya. Surabaya. Nggih. Bapake make sik enten. Bapak Dut. Bapak Dut mak. Mak sik enten. Ya betul. Nggih. Lah sampean umur 36 kok untune entek. Lho, niki lak cokul. Oh, Joko. Sik cokul niki. Niki ngeten, Dik, nggih. Nggih. Nggih terang-terangan. Sampeyan gak ada anak wedok e? Nggih. Arane Jasmani. Nggih. Niku Lho sampean wajib. kok pun tepang ta? Lho, wong kula kok blater kula niki. Nggih. Pekerjaan sampean apa sih? Lho, sopir. Sopir nggih. Proyek. Oh, proyek nggih. Nggih, sampeyan nek dadi maratuwa kula tedi napa keturutan. Nggih. Napa kula tedi napa kula terak kali prauto Lho, keturutan. mun ngoten sampean niku. Mboten niku lho damel dalan bareng niku. Pancen anak kula nggih pun ngomong pancene beke sapa ae Pak kok ana sing nglamar tompon ngoten. Lho nggih bener ngoten. Nggih. Nggih cocok. Anak sampean gebimbang kula kok. Oh, Nggih. pun kenal apik ya. Pun. Nggih, Wong tapi kula sukani dhuwit bareng nggih nek iki. pun dadi bojo pun nemen-nemen. Napa? Ya tegese pun nemen-nemen. Lho nggih nek kula niki nggih cinta nemen pancen. Nggih, tegese nek kenemen. Diterima nggih. Kenemenan niku lho sakaken kuru arek. Lho nek cintae nemen niku nggih belanjane mesti dibakake. Iya. Nggih nek ngoten nggih. Sampeyan pun pringisan. Lho. Kok sampeyan iki bakal maratuwa kok sampeyan pripri-prisaken. Lah sampeyan kok anu ngomong. Nggih, kula tampa lamaran sampeyan. Nggih. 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 Lah niki Lah kangge pekerjaan sampeyan niku sopir. termasuk sopir Sopir proyek pun. profesional. Oh, nggih. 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 Niki kangge tondo mawon. Lho napa niki? Tondo. Ah mboten usah ngeten. Lho, mboten usah. Kula mboten seneng ken pas mburine niku lho
diundat-undat. Undat-undat apa? Nanggen gawakno ngene dong terus diundat-undat. Lho, Biyen tak tukokno kaos tak tulisi barang. boten. Tulisi Niki merek grup. boten niki anu pringset. Donge saiki metu tukok kene kaose gak balekno. Iya. Niki kangge peniset. Oh, penista. Nggih, niki Nggih. sing bungkusan cilik niki kangge anu jasmani, Oh, nggih. sing bungkusan ageng niki kangge sampean. Nggih nggih, matur nuwun nek ngoten. Pun dibuka nek kula dereng wangsul. Oh, nggih. Nggih. Dadi terus niki dinane kan mburi nggih. Nentukaken sampean mawon. Oh, nggih. Nggih. Mas sakniki ngarang nggih kenek, benjing nggih kenek. Lho pun Terus terserah kesusu. sampean. Pun kesusu. Apa ki jam 3 bengi purun? Mboten lak nggih didusi kramas napa. Oh, nggih. Nggih, ular-ulare wong kuno niki. Nggih, ngarak kula napa? Nun? Napa numpak kendaraan apa sing enak? Mboten mau. Kula nari Maratua. Dah Wis sampean- sawangane kula kok mboten Nggih sampean ngene bemo tok niku. Nun, Bemo tok. bemo tok ini. Bemo sing kadek-kadek. Hah, nggih. Nggih. Sidak nika. Nggih. Wong kula bunaji kok elek-elek. Nggih. Bunaji. Bunali. Bunafik. Bunafik, nggih. Oh. Kendaraan Nggih, apa? dadi kene mantun kula dusi kramas. Nggih. Pokoke sedina niku ping 7 dus kramas. Sing atus sinten? Sampean? Nggih anak kula niku. Oh, nggih. Soale gendeng. Lho, kok gede-gede ta yoga. Tegese niku cek encer pikire. Niki ngarak kula ngangge jagoan. Mungkin kula mboten jago sing gedhe didu kali sampean. Lho, sampeyan ngancam ora tuwa sampeyan. Mboten niku sing nampa jagone sampean. Gegeten gak tak tampa lho, gak tak tampa lho. Nggih, nggih sampean. Mau mencel tak cokot lambemu. Lambene ireng jangan dicokot. Pun kula wangsul nggih. Nggih nggih. Pundi yogane? Nun, Yogane. mpun pokoke kula mpun anu, Oh, nggih. Niki anu. mpun kula ketuane kok. Niki damel. Nun, Niki damel anu lan panjenengan. napa kate porskot niku? Lho, ae napa? Mesti teko kula. Mboten mesti anu kula tampa. Kangge belanjaan. Nggih nggih. Pun masuk nggih. Nggih. Lho, duwike mek 300. Jauh Pak, jauh. Lho, Sampeyan Pak Kancil, nggih. sing gak ada anak jasmani. Nggih. Niku pun kenal lawas kali kula. Kula sing kula pek. Lha iki apa kawitan arek kowe? Dadare Kula ndi iki ngelamar, tak Pak. terus mencolot ta. Ngelamar. Hah? Kula ngelamar anak sampean. Lho, mbon kasep, Dik. Lho kasep ya no, wong kula sik umur 17 mriku umur 20. Lho sampeyan ndengkik ta sampeyan? Lho mboten kula ngelamar, kula ndugi griya wae. Metenteng mriki ngelamar. Waduh, mpun kedisian, Dik. Lho, kedisian sinten? Mpun anu dilamar wong. Sinten? Iya, sopir. Supir no? Supir sinten? Namine Sokran. Lho, Sokran supir. Sokran nggih. Temen ta sampean Didukur, iki? nggih. Guyon ta temenan? Lho guyon yo napa sing pun kula tampa pun tanda tangan pun nggo peningset pun sembarang. Supir nggih, Sokran. Sopir, nggih. Sokran. Sokran supir. Nggih. Gak tak pamiti kon. Lho. Jane dayo sing iki mung sik enom ganteng ya nglamar lah tapi terus gak ngono kok gak enak ya hati arek iki kondang ngancam arek. Wah, gak ngono anakku ge rebutan ya apa iki. Waduh tak ulene nanti arek iki. Wis tak kumpulno tumini. Sokran. Sopir lori. Gak tahu menggok kenceng terus. Terkenal aku iki sampai tingkat no kampung-kampung luwe-luwe nek kepethuk wong wedok. Pak Sokran lho supir lori legi. Ya, bocah mana wedok semut iki lho. Semut wedok lho, Ron. Aku turu di kerobong. Ron aku supire gula dilegi. Wah, wis duwe anak ya ngono wis gak tau sapa omah. Kloyongan tok ae. Wih bapak kok ngomel ae. Wis bener iki apa Pak? Pak wis gak kena digugu. Apane? Tua-tua sembrapas gak kena ampas. Pak usus wak limpo, tua-tua usus membulet ngene. Wis tak kane percaya anak.
Lah usus ini gak bulet iki lho omonganmu. Ya tapi wong bener nek wong tuwa, cuma gak iso mapakno dadi tuwa. Lho kok gak iso mapakno, Ya kurang apa? mapan ya apa? Gantian aku sing tuwek apa anake ya. Ya apa? Wong sak tindak laku nyontoni anak, ojo ngono carane. Lho salah aku apa? Lho gak krasa peno. Lho. Lho lha iki apa? Wong lek gak maju yo ngene iki lho. Are saiki iki wis teko gak tau ngolehno apa nyeladu gelek ini. Iya, soalnya mak nang desa, sambang nang mbah. Iya. Mben mulia saiki enak peno, berai, rambutnya digondol. Lho kapan maneh? Lah ya tapi ngerti aku, peno ojo ngono, golek liya mesti gak iso ngrebut nek anak. Lho, dikandani. Kok kok niku aja. Kandhane. Ah, iki kagenan apa iku? Genano lha apane sing mbok gunane iku? Mulane wingi gak mulih. Ngono carane, mbok ndelok-ndelok. Nginep pancene aku. Lho lah iya, kesenengan peno. Lho ate gak seneng ya apa? Lho, geger iki, geger ta? Lho. Apa seneng nek wong tuwa geger mbek anak? Apa ngedu pucuk ilat ta iki? Lah timbange dibuci ilat ae didubuci lambe. Ojo gak guyon lho temen-temen lho iku lho. Oh, lah aku guyon ambek anak lho gendeng ta. Sipomo sirsiran peno dipek wong ya apa? Lho mangkel aku. Lah mulane, wong ojo nggae cuane atine wong liya. Ojo nggawe kapitunaning bangsa. Ngomonganmu, aku nak sampe duwe silsilah dipek wong. Lho, katane wangi loro, pati. Lah iya, aku ya ngono. Timbang urip tak pilih matri. Mati. Kok dene mantri ah sing. Oh, lek ngono peno iki sing ngapik sir-sir aku. Aku malah nglamar. Name Pak Kancil. Bareng-bareng nglamar wis kedhisik anak. Sisan supir jenenge Sokran. Sopo maneh? Peno iku hidung belang. Hidung belang. Kaya basman hidungmu. Kok niku ngipi kita ya. Lho ngipi apa tes mulai teko. Kok nang mulai liwat ndi kok nang ora ketempelan kok niku. Aku mulane gak ngajak penong lamar, tak disiki jare kedhisikno jenenge Sokran. Kate kok pek dhewe sir-sir aku. Masih ngono aja merem Pak peno iku. Ngomong saenake dhewe, aku iki wong tuamu. Kok masalahmu adikmu ta ya apa? Lah ya penong lamar ta gak? Lho. Sing ngelamar iki sapa? Ah iya, mukir. Arek iki arek gendeng kae. Lah aku ngelamar iki lho, aku iki rabi maneh iki lho. Lho gak jantan peno iku, sing jantan wong iku. Ya aku rabi maneh, kate apa kon? Buanteri rek. Ayo. Goblok ta yo. Jantan no. Ayo saiki lek peno pancene gak nglamar, ayo dinyatakno name Pak Kancil kono. Ayo. Ayo temen wani sih. Lho, apane? Lah gak wani le. Gak wani ndredeg kowe. Kaki iki durung ngomong gak wani kon muni gak wani. Gak wani peno lek pancene gak nglamar mesti wani, tapi lek nglamar gak wani. Ndredeg ketara sikile ndredeg. Aku ndredege gak perkara wani gak wanine. Apa gak gegeran iki engko? Geger mbek sapa? Wonge. Lho lah lek pancene enggak lah mesti wani apa no? Lho wani. Wani ta? Wani. Wani piro? Lho, Gak ngono iki kon aku dhewe kok bingung ya apa sing ngomong. Wis ayo rono wae, ayo. Ayo dinyatakno. Lho iki temen tak guyon iki. Temen ta? Temen. Lho, Ayo budal. jokono barang. Ayo, kate dina gawe apa? Ki apa? Bersih. Budal lah. Iya. Ayo budal. Ayo. Dinyatakno. Ayo. Sampeyan delok-delok. Duwe bojo napa mboten? Wong aja angger ngapik mantu ae. Si Joko kok. Nyerangap Joko napa? Si Joko. Jenenge lak Sokran sih. Sokran. Sopir. Lah niki, lah iki sih wonge. Iya, ayo ngomong. Kok dhisik? Oh niku. Aku iki kate ngomong kon pepet terus rene. Endi wonge? Lho ya iki maratuane jange. Lho iki maratuane ta anake. Iki sapa kok mripate kok abang? Lho jange kemanten Sokran nak sopir sih. Sopir. Lah iki sopir. Aku Sokran. Lho, sampean Sokran. Sopir. Oh, abape gak ngene kok. Wah iki. Dudu iki. Wah, berarti mantune karo maratuane padha ae. Lho dudu iki. Aku iki kan dudaya apa sih kon niku? Tak genano. Iki lak sopir. Genano. Sopir. Ayo, Sokran sopir. Sokran jenenge. Ayo, aku Sokran. Wong dudu iki. Lho sopir apa? Ayo. Aku sopir lori. Oh, sopir proyek. Lho, keliru. Sopir proyek. Sing ojo guyon to. Sopir proyek. Sopir apa? Proyek.
Ayo metu jiluk kan to. Lho keliru. Ayo metu jiluk kan. Metu. Keliru. Ayo metu. Tak goblok Oh, kon. iki sopir Ya opo rek ono lori. wong tuwa didu ya apa? Oh. Hop hop hop. Ho! Hop hop ho! Dun. Pak. Pundi kematan Iki wedok? mantuku. Pundi kematan wedok? Lah sampe lungguhaken. Nggih kula kemandene. Lho, niki ta supir. Nggih. Iki, Sokran, supir proyek. Iki apa arep Nggih, iki? ngene iki. Wis sik entar ngene Pak sik. Kakak. Lah, oke. Aku diseretan apa? Niki lho tontonan. Lho, Dek. Waduh, kena resesi temen rek. Lho, apa kesapa sih kok? Iki dadi apa iki, Cak? Mangkane anak-anak nyopir jane belajar ndalang. Loh. Kecantol sinden, aduh mati aku. Ayo minggir Oh, nih. tartole ku iblis Ayo pancene. minggir, ayo. Loh, Bapak, sampeyan niku napa nih, Dik? kula niki bojone. Iku dinteni kernet dhewe, saya nyopir pakai kemanten. Loh, pun kula wangsul mboten sida mawon kula. Oh, Wadah. Nah iki apa terusan Pak kuwi dadi kemanten kok ya apa? Niki gudek gula. Ya iki Pak, sisir aku, Cak Lha kok Kantolo kok iki. meneng ae ta oleh sopir wis dawanten koyo ngono. Wadah. endi jare Lah wedok? iki Ya bojoku. kula niki. Oh, iki ta. Nggih, Dadi Pak. sisiremu yo iki Kartolo iki. Iya, Cak Tolong. Ya ngono ae Ya apa? ngomong. Aku ki apa? Jeneng sampean niku asline sinten? Sopir. Oh, jenengku Jenenge? Sokran. Pancene ya Sokran. Sokran. Lha iki mung Sokran. Lah iku mang sokran supir proyek, lah peno Pak? Supir laori.